sewengi-wengi utuh Pak De kula niku mboten tilem jarak sekawan dinten niku ngajari jenengan terus. Nggih, pokoke lakone wayang niki kula demi Allah nangis kula niki mboten gawe-gawe Pak. Kula ngantos kula saged napa mawon niku Jawa larasing gamelan. Pak De kula direwangi sapine kliren paribasane ngemarahi kula suluk marahi dinten nalika kula ajeng teng Malang niku pokoke amak kula ngantos yang sepah kula sedaya dulur-dulur kula niku kathah sing gadah ujar. Niki tenan kula jenengan ajeng bidal. Budal niku sregine lek kadimun niku nek kelingan nangis Pak. Nggih. Saking sayange teng kula lek kadimun kan niku. Nggih. Pokoke but nek manu lomba nang Yogya ini kalau nangis saestu kok jaman semono. Kula niku anake tiyang mboten duwe asline Pak. Yang miskin. Kowe menang lek golek menang lemu lomba kowe tak sunggi sangka kok luwih teko ngomah ora oleh. Akhire niku kula di kursusaken di sekolahaken pedal seni pedalangan wonten sanu wewengkon Solo Surakarta Adiningrat sekolah teng mriku. Nggih, kae nang nyanu Pak. Nek mbok bilih menika mirsani kula matur gunging panuwun kalih Pak Askar utawi Pak Bambang ingkang menika guru utawi petugas plan internasional. Kula matur nuwun Pak Bambang, Pak Askar, Mas SD Susilo minggahipun Pak Agung, para petugas plan sedaya kula saged sakmenika sampun saged dalang saged kuncara nggih kawit saking plan niku wau. Kula mboten ngicali plan niku wau. Dadi nalika semanten kula dipun kursan alhamdulillah nalika kula ngantos ajeng nangis Pak. Nggih. Kula tasik kelit tiyang mriki niku do wedine bapak-bapakane do wedi Pak. Dipek anak asuh niku mungkin samare nek di jaluk digawa nang luar negeri ngoten lho. Oh, dibetok kesah ngoten. Nggih, dibetok kesah ning asline mboten. Nggih. Kula nalika semanten teng Pak Askar naminipun Pak Askar niku sayangi kegilo-gilo kali kula sayangi mergo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan pegawai Mesos. Saya berkunjung ke rumah Pak Budi ya. Jadi Pak Budi ini salah satu dalang wayang kulit yang ada di Ponorogo. Dan selain menjadi dalang, dia juga pengrajin gamelan dan juga sebagai MC manten ya biasanya. Dan untuk pertanyaan pertama Pak, mengenai tentang awal mulanya menjadi dalang itu gimana ceritanya? Nggih, bisa pun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kontepaken mawon nami kula lengkap menika Ki Budianto. Ki Budianto. Nggih. Nggih, kula asli kelahiran Dukuhan Dusun Jurang Sempu, Kecamatan Desa Dayaan, Kecamatan Badikan, Kabupaten Ponorogo. Nggih. Nggih, Pak Pur nggih kula ing mriki selaku nggih dalang wayang kulit, lestari budaya. Nggih, dalang wayang kulit, nggih dalang ruwatan, nggih. Nggih, nemokne manten mboten namung MC manten dan nemokne manten nggih. Kadang-kadang ini enten sederek sing betahne babakan ajeng nemokne manten niku sing sae niku dintene napa nggih. Kadang-kadang di sambat sebudi sanak cerita Paris niku nggih. Nah ingkang salajengipun nggih kula menika nggih pun kita mung pragatu niku nggih pengrajin gamelan nggih. Nah namung tegese brutal gadul niku mboten pasti dinten pejo nanti nggih. Nek tiyang pesen teng kula niku kedah sabar nunggu ya. Sabar nunggu, masih sabar nunggu niku wedal kula kadang-kadang ajeng damel gamelan dipuruki tiyang mriko jak mriko di kadang-kadang nggih nek ndek panenan nggih ngurusi panenane ngurusi serabutan ngoten critane niku Pak nggih. Dadi kados kula ngenten iki intine pokoke nggih tani nggih nek enten wong nanggap mayang nggih mayang bidal nggih enten yang nanggap ruwat nggih ruwat nemokne manten nggih nemokne manten kan MC nggih MC dan bidal pokoke bidal sakrenaning kesenian awal mula dadi dalang niku nek dadi dalang nggih mulai belajar memang kula turun Pak turun temurun saking kula niku saking mbah-mbah kula king Gunung Lawu namine yang Ponco Ibo ngantos tumurun dadi kula niku memang dalang sejati. Mbah Buyute riyen jenengan saking sekitaran Gunung Lawu. Pokoke dugi kula niku yang Ponco Ibo nggih yang Bancoloro niku dugi kula niku nek mboten pentu pun turun ping 14 ya mboten. Nggih.
ping 14 sampai ping 15. Nggih. Dan niku sing saged dipun nalurekaken. Dadi nalurine pripun silsilahe pripun niku kula saged nalurekne. Tiyang Pancawibawa nggih yang Bancalana. Nggih. Nalika niku tuturi kalih lampahe Raden Mas Said ingkang nalika babat Karanganyar. Raden Mas Said nggih Pangeran Arya Mangkunegara nggih katlah yang alap-alap samberna nyawa niku rak Kesro kalih Londo. Nggih. Sareng Kesro kalih Londo niku mlajer teng kutha Solo sing sisih Iring-Etan niku nggih katlah eleng-elenge Gunung Lawu te poporing Gunung Lawu. Nggih. Niku damel padepan ingkang katlah padepan Gunung Giri Mangadeg nggih sing sakmenika ingkang dipun watani Gunung Mangadeg menika pesarianipun yang alap-alap samberna nggih katlah yang Mangkunegara nggih Raden Mas Said. Nggih. Niku asale ndamel strategi rajan mriku niku nek dhewe sedimbahe kula nggih namung dongeng nggih Mas. Nggih. Pase pripun kan nggih mboten ngerti. Mboten pasti. Nggih. Namung Niku dongenge mlayu niku nggih kalih yang Bancalana nggih yang Pancawibawa niku. Nggih. Yang Pancawibawa yang Ajar Sindu yang Ajar Wanakasa niku bature. Niku yang Ki Ajar Wanakasa niku ingkang sakmenika babat desa Paten Desa Geni Langit niku ingkang katlah Desa Jeblok Wanamulya nek ditane ngoten ning tenane pripun. Nggih. Kula nggih namung dongeng dadine pase pripun nggih mboten saged mastekne asli kan mboten niku namung dongeng to Mas. Nggih. Dadi turun tumbuh nek apa wonten kirang luwihe napa kirang pastine nggih nyuwun pangapunten menika namung dongenge sedimbahe. Nggih namung. Dadi nggih Raden Mas Said niku nggih niku katlah yang Raden Mas Said nggih yang alap Jawa niku kancane niku nggih cara niku cara rombongane nggih yang Bancalana yang Pancawibawa niku. Nggih. Terus yang Hajar Adirasa, yang Hajar Sindu kalih Ki Hajar Wanakasa. Yang Hajar Sindu niku ingkang punika gurune Raden Mas Said ingkang sakmenika dipun makamaken wonten sak ngandhape Gunung Mengadeg menika nggih wonten wewengkon Karanganyar, Kecamatan Karangpandan menika nek mboten napa Matesih menika tumute menika mriku. Terus nek Ki Hajar Hadirasa niku sakmenika ingkang wonten Jatisari. Nggih. Lah Ki Hajar Wanakasa niku makame wonten Petirasane mboten mangem moksa ninggale matine mati moksa. Niku wonten katlah Desa Geni Langit, Kecamatan Poncol, Kabupaten Magetan menika tepatipun wonten ing Dusun Blok Wanamulya nek makame Ki Hajar Wanakasa. Nek Ki Hajar Sindu niku wonten Karanganyar. Nek yang Hajar Hadirasa menika wonten Desa Biting, Kecamatan Purwantara, Kabupaten wewengkon Kabupaten Wonogiri niku wonten Jatisari. Nggih, teng perbatasan. Nggih, perbatasan Ngetan Jatisari, Mas. Lah lajeng niku critane yang Pancawibawa menika gadah yoga bajeng nami Raden Bagus Gombak, Raden Bagus Kuncung kaliyan Roro Kuning. Lah yang Raden Bagus Gombak anak sing bajeng menika gadah yoga namine yang Ragil Kuning. Yang Ragil Kuning gadah yoga namine Mbah Sura Sentana ingkang wonten ing makamipun ingkang wonten ing Dlepeh Kayangan Pesarian Jalatunda Desa Wiraka, Kecamatan Tirtamaya, wewengkon Kabupaten Wonogiri. Menika Mbah Sura Sentana gadah yoga namine Mbah Saminah Dalang Putri saking Panjang Mas. Dalang Putri. Nggih, Dalang Putri saking Panjang Mas tapi pun niku mun dongeng kancan kula. Mung nggih pun turun ping pinten. Mbah Saminah menika gadah yoga namine Mbah Singa Pranti kang dipun makamaken wonten Sepet Watu Agung Dayaan Kilen riku Mas. Makame tasik. Mbah Singa Pranti gadah yoga namine Mbah Singa Krama. Mbah Singa Krama namine gadah yoga namine Mbah Pokarya Mijah. Mbah Pokarya Mijah menika gadah yoga namine Mbah Jakrama Senen. Mbah Jakrama Senen gadah yoga namine Mbah Suginah. Etan mriku niku daleme. Mbah Suginah gadah yoga namine Rusmiati. Rusmiati gadah yoga kula niki dadi kula niku tasik terus turun dalang sejati. Turun ke 14 Nggih niki. nek mboten tentu ping 14 nek mboten ping 15 niku saking yang Pancawibawa nggih saking yang Pancawibawa nggih niku anune yang Mangkunegara niku wau nggih yang Raden Mas Said nggih katlah yang arep-arep sambernya. Lah kula
saged kula belajar dalang, Nggih, kula niku saged Jawa dalang pertama niku kula dereng taun pinten kula mboten keten lahir kula niku taun 10 kalih. Dadose kula niki belajar dalang niku mudeng kula dalang niku kula kalih Pak D kula ikan riku, Mas. Tumut. Nggih, dadi kula belajar kalih Pak D kula. Nggih. Dipun pelajari Pak D kula niku senaosa sakmenika mboten dalang. Ning dhek niku nek Ngertos. nggih dalang, nek terus dalang niku nggih sae. Ngertos teng silsilah wayang, teng lakon wayang napa mawon paham ning katene mboten dalang. Mboten dalang. Ning kados dalang. Nggih. Dadi teng nek lakon niki temune niki paham lakon Brajadenta Balela niku kula pisanan dipun warai lakon wayang teng Pak D kula niku nek mboten klentu jaman semonten niku kan ngapane lakon wayang Sekar Kudak Tunjung Biru nggih lakon Romonitis. Nggih. Semar Boyong nek mboten salah. Pun taun niku kan belajari mawon terus kula nalika semanten wonten ingkang dipun wastani Yayasan Plan Internasional Program sing bantu anak-anak yang tidak mampu niku Pak. Nggih. Taun niku lek mboten kleru 9697 itu ada yayasan namanya Plan Internasional membantu anak-anak yang kurang mampu dinamakan anak asuh nek mboten Nggih. sampeyan diasuhne kalih tiyang luar negeri. Lah akhire niku kula di kursusaken disekolahaken seni pedalangan wonten sanu wewengkon Solo Surakarta Hadiningrat. Sekolah teng mriku. Nggih, kaengang nyanu Pak. Nek mbok bilih menika mirsani kula matur guing panuwun kalih Pak Askar utawi Pak Bambang ingkang menika guru utawi petugas Plan Internasional. Kula matur nuwun Pak Bambang, Pak Askar, Mas SD Susilo minggahipun Mas Agung, para petugas Plan sedaya kula saged sakmenika sampun saged dalang, saged kuncara nggih kawit saking Plan niku wau. Nggih. Kula mboten ngitali Nggih. Plan niku wau. Dadi nalika semanten kula dipun kursan alhamdulillah nalika kula ngantos sajenangis Pak. Nggih. Kula tasik elit tiyang mriki niku do wedi wedine bapak-bapakane do wedi Pak. Dipek anak asuh niku mungkin samare nek di jaluk digawa nang luar negeri ngoten lho. Oh, dibetok kesah Nggih, ngoten. dibetok kesah ning asline mboten. Nggih. Kula nalika semanten teng Pak Askar naminipun Pak Askar niku sayangi kegila-gila kalih kula Nggih. sayangi mergo kula niku wong Pak Askar niku tiyang pundi? kula asline niku Ponorogo mriku Pak. Nggih. Niku petugas Plan Nggih. Internasional paling sayang kalih kula Pak Nggih. Askar niku kalih Pak Bambang. Nggih. Nek niku kalih Pak Ahmadi Abdi Nugroho dalemipun Lembah Ijo Babatan. Nggih. Niku Pak Ahmadi. Niku petugas Plan. Lajeng kula dipun beto teng Malang ken kontes wanu pedalangan kula nangis Pak. Waktu Nggih. setengah jam Nggih. niku lakon sak lakon niku nek mboten klentu niku lakone nggih Sekar Kudak Tunjung Biru niku sak jam nek mboten klentu. Nggih. Ken rampungnya tasih kula bocah. Nggih tasik bocah Nggih niku. kula nek mboten kleru niku kelas 2 SD Pak. Nggih, berarti Kula tasik tasik piagame tasik. Nggih. Waktu sak jam ken rampung nis lakon niku lakone Sekar Kudak Tunjung Biru. Nggih. Ning jaman semonten babakan teng olah kridaning wayang niku dereng kados sakniki. Nggih. Dereng pokoke terpopuler kados sakniki tasik klasikan ngoten nika. Nggih. Awit saking pandukunging Pak D kula tantiku. Nggih. Kula dimangkat niku sewengi-wengi utuh Pak D kula niku mboten tilem jarak sekawan dinten niku Ngajari jenengan terus. nggih pokoke lakone wayang niku kula demi Allah nangis kula niki mboten Nggih. gawe-gawe Pak Pur. Nggih. Dadi di ulang kalih Pak D kula niku ngeten niku ngantos padang esuk diwenehi sesorah kalih Pak D kula namine Pak D kula niku namine Pak Pairan sampean nggih tepang kok. Nggih, Pak nggih. Pairan niku jasane gedhe kula. Mulane Nggih. kula payu mayang teng pundi mawon nek ajeng sing dikaya ngopo Allah tanpa rupa nek Pak D kula niku tetep kula beto. Nggih. Awit niku simbole urip kula Pak. Nggih. Asal kula nganggep niku luwih kados tiyang sepah kula piyambak. Nggih. Mriki sing nuntun kula ngantos kula saged napa mawon niku Jawa larasing gamelan. Nggih. Pak D kula direwangi sapine kliren paribasane ngemarahi kula Nggih. suluk marahi. Dinten Nggih, ngoten niku. nalika kula ajeng teng Malang niku pokoke Nggih. mboten
mboten leren ibarate kurang 4 kilo. Alhamdulillah Pak, kanthi ridane Gusti Allah sing Maha Kuwasa kula kelas 2 SD enten Malang niku enten daerah Wonosari kebun teh lek mboten kleru kebun teh Malang Wonosari. Niku kula asal juara setunggal. Niku enten Malang nggih. Kula kabeto dhateng Surabaya. Dhateng Surabaya niku kula dibeto mriko. Ingkang beto dhateng Surabaya niku nggih Pak Askar niku. nggih. Kula nalika semanten dipun tandhingaken wonten mriko niku nggih mayang. Namung mayang nek cara asal kula jenenge mayang pripun wong mayang tanpa nganggo wayang. Namung cerita. Namung kan critane lakon kawit jejer ngantos tekane tamat waktu sak jam istilahe kados geguritan nek asal kula jenenge napa-napa niku alhamdulillah kula nggih asal juara setunggal. Mboten enten wayange niku. Mboten enten wayange, Pak. Junjung namane Ponorogo. Nggih. Perwakilan saking Ponorogo. Nggih, perwakilan saking Ponorogo, piagame nggih tasik, pialane nggih tasik. Tasik gadah dugi sakniki dengan simpen. Tak kula simpen tapi nang Griya Kidul niku teng ngene Pak mriku. Nggih. Lah niku kula terus dipun lombaaken dalang bocah makil Ponorogo teng Jogja. Sa-Indonesia kula ceglok asal juara 3 kalah kalih Suwargi putune Suwargi Mbah Mantep. Putune Mbah Mantep. Nggih ku nek ngakune dhewe niku putune Mbah Mantep tapi nek kula namine sinten kula pun supe tahun 99 nek mboten salah niku. Nggih. Pokoke nek mboten salah ngakune niku murid Mbah Mantep ngoten lho napa putune Mbah Mantep niku. Salah nek napa kula niku namung saking kula bocah dereng patos paham ini niku musuh kula cara lawan kula niku mboten kok musuh lah tapi kontes kula tindinge niku kula nyeglok asal juara 3 niku makili Ponorogo dalang bocah Pak kula nalika semanten tasik kelas SD niku main teng Yogya niku. Alah alhamdulillah ngantos amak kula ngantos yang sepah kula sedaya dulur-dulur kula niku kathah sing gadah ujar. Niki tenan kula mboten jenengan ajeng bidal. Budal niku sregine lek Kadimun niku kula nek kelingan nangis Pak. Nggih. Saking sayange teng kula lek Kadimun kan niku. Nggih. Pokoke but nek lomba nang Yogya iki nangis saestu kok jaman semonten. Kula niku anake tiyang mboten duwe asline Pak. Yang miskin. Kowe menang lek. Golek menang lemu lomba tak sunggi sangka kok luwih teko ngomah ora oleh diwali kula niku mandhat ning mobil enten lere lek kancil jurang sempu niku teng lek Kadimun ngerangkul pundak sunggi mriki ning kawit kok niku dugi griya wong pun kebak ngomah Pak ning tiyang ningali nyambut jenengan dugi niku pun rame ya nggih sami Pak D kula niku mboten purun Pak teng pundi-pundi kok tumet dampingi kula niku mboten purun. Nggih. Kula mayang teng Yogya, teng Malang, teng Surabaya, teng Solo niku mboten gelem dampingi aku tak ngomong omah kowe menang-menang anake wong ere ritek kowe menang kon Pak dicapane ngoten niku. Nggih. Wong desa saeso kowe menang masalah sanggit kowe menang. Pak Dik kula niku nek bapak niku nur kupul Pak benjo wayang benjo. Mboten ngertos. Tapi nek manjak pinter. Pinter manjake. Manjake pinter nek nggih tepengane dembung niku nek manjak bapak niku handal tapi nek wayang benjo apa. Nggih. Sing jo Pak Dik kula niku. Akhire kula nalika semanten nek kedadian niku kula nggih di antara tahun 97 sampai tahun 2000 lho Pak plan niku. Sing jajane plan niku ngantos 2003 saya mboten sakit telas plan niku telas kontrake napa pripun. Nggih. Nggih nyuwun punten kalih para derek kula nek crita kula niku ngalur ngidul tapi nggih mboten napa niku kan. Mrono-mrono kula napa entene Pak. Nggih. Lah kira kula dados dalang niku diangkat dalang niku kula mayang enten SD kula kliur kelas 5 SD. 6. Kelas 6 SD ajeng kelas 6. Kelas 6 pun pentas niku. Nggih, pentas enten kliur niku terus pentas mriki kawit sak niki alhamdulillah. Kula dados dalang barengan kula niku nggih enten nggih dalang nggih pernah laris Pak nggih kilen mriku. Nah, alhamdulillah nggih mriku dadening mriku sakniki pun prembut dalang ning alhamdulillah kota Tasik. Nggih. Terus dalang nggih alhamdulillah mboten ketang namung sak rupan-rupan kula gamelan nggih komplit pelok slendro
Nggih kados ngeten iki kahausane Niki pun termasuk pun komplit. komplit lah nggih. Nggih komplit. Nggih rebak sitering nggih wonten sedaya genep. Kelok tendro niki jangkep Pak, nggih mboten kitang sak rupan-rupan nggih prunggu. Nggih kula nggih gadah gamelan, gadah wayang nggih mboten kitang sekotak. Kula nggih gadah wayang Pak. Wayang kula nggih alhamdulillah nggih mboten sae ning Sedang. Nggih pundukan king Manyaran Kabupaten Wonogiri mriku nggih gapite nggih pun sumu sedanten nadan to namung sakadaring desa nggih pun lumayan. Kula matur suwun sanget kalih dukungane jasane Bapak Plen zaman riyen niku kersane mlebet YouTube menawi ningali sane bangga Pak. Nggih mugi-mugi ningali. Nggih. Nggih terus kula lajeng niku kula mandheg asal kula ndalang. Mandek Nggih tahun 2004 prei 2005 niku kula prei ndalang kula teng Ngenger teng Solo. Ini Swargi Mbah enten kerja Pak. Nggih. Kerja kula ndamel gamelan teng mriku niku. Enten mriku niku jenengan mulai belajar. Nggih, belajar ndamel gamelan niku nggih grindong nggih mangken. Nggih. Lah, akhire kula mantuk mulih enten saking Solo niku nggih dawanu kula mandhe nang omah wong mbah kula pandhe nggih. Nggih. Nggih gadah ubupane nggih Tasik niku nggih ubupan Jati niku nggih turunan parone nggih turunan. Kula mandhe ndamel saron kula setor ning mriko, kula ndamel niku. Akhire Mbah Tentrem kan sedo menan. Nggih. Tahun sekitar 2008 lek mboten 2009 niku Mbah Tentrem pun sepuh dereng situ tapi pun sepuh. Nggih. Iki kula mriko khusus perunggu Pak anune. Peralatan ini. Nggih dadi cara gamelan niku pengrajin perunggu. Lah kula gamelan besi kan pun mboten patek mlampah nggih. Akhire kula ndamel kiambak kula pasarne kiambak enten mriki alhamdulillah kula niku kok pajeng. Nggih. Niku kok payu rogonan ngene ternyata lah kula sekolah melih ndamel gong niku kula apik niku sekolah Tenggelang. Tenggere Pak Dik kula katelan namine. Nggih. Niku diwarai ning gongke pegosane ngene anu ngene men laris alhamdulillah. Akhire kula ndamel pajeng pertama kali niku nek mboten kleru gamelan kula ndamel sak set nang kula yoso sak set Pak ndamel. Sak set wayang niku. Sak set ini ngeten iki kula ngeten iki. Kula ndamel sak set niku pajeng pertama niku teng wewengkon Kebon Sari Kabupaten Madiun. Zaman semono gamelan sak set niku tak payune ming sekitar 20 juta riyen di tahun 2010 35 deh 35 juta nggih tahun 2009 nek mboten salah niku 2009 2010 pertengahan 2009 akhirnya terus payu supe nang pundi kathah alhamdulillah dugi Palembang dugi Medan sampai teng luar Jawa nggih Kalimantan pun ping pinten mawon mboten saged ngitung kula mun sering pun langganan nggih pun kathah nggih Kalimantan nggih ngoten niku nggih kadang-kadang nggih namung metol demung saron kadang-kadang nggih komplit kadang-kadang bendang tok kadang-kadang ngoten Pak ngeten iki umpamane sak set ngeten iki umpami enten tiyang pesenan butuh waktu pinten bulan ngeten iki nggih kula tenaga kula kan nggih 7-8 Pak nggih 7-8 niku kula nggih alhamdulillah kuat ngopeni sakniki baune niku kula garap kiambak le adik kula sakniki kalih Pak Dik kula baune Pak Dik kula kalih adik kula sakniki alhamdulillah kula saged ngopen tiyang niki 8 9 tekan 10 wong 13 wong nek delok-delok pesenane niku paling nek komplit satu set ngeten iki sak lancake sak senapan-napane niku paling mboten 2 bulan pun dadi minimal 2 bulan nggih rata-rata nggih 2 bulan pun komplit pun nek tabuh nek kula. Mare kula nggih pun matur kat awal wau, mboten saged lek ibarate diporsen malih kula kadang-kadang nggih sok nemokne manten. Nggih enten nggih acara mantenan. Nggih ngoten-ngoten kalih nyampitani. Nggih ngoten-ngoten niku Pak. Niku sejarah kula damel gamelan niki awal maning dalam ngoten niku wau. Lek awale damel gamelan nggih ngoten niku wau. Nggih. Kayak ngoten niku peralatan-peralatan ngeten niku sing paling dangu sing jenisé napa mawon ngoten niku. Sing paling dangu damele. Nggih, prosesé sampai dadi. Kula niku mayoritas Pak. Sami-sami ya. Hampir mayoritas sami-sami ngene paling dangu niku damel demung.
Ndamel demung Demung nggih. niki paling suwe dhewe mergo gepuke nek besi kan gepuke pir niku gatos. Nggih. Nggih pir niku kedahe betahne paling boten nggih pir puso, pir tronton ngoten niku. Iya. Kandele paling boten nggih 1,5 cm sampai 16 mili 17 mili petite. Nggih. Nek sing kangge bonggol sing laras ndek niku paling boten nggih 1 cm 12 mili ngoten niku Pak. Nggih. Nggih ngoten niku. Gamelan mayoritas ngoten niku sing paling damel. Oh. Nggih, sampun Pak matur sembah nuwun Nggih. kisah-kisahe mugi-mugi sing Bapak anu sebut niku mugi-mugi ningali teng YouTube. Amin Pak. Nggih. Kula niki sak yen Budianto ke ulang-ulangane Pak Ahmadi, Pak Plen-plen niku Asmane teng dalam sinten Pak? Ki Ki Budi. Budianto Harga Carita. Nggih. Salam kangge Pak Askar, Pak Nggih. Bambang, Pak Sagung, Mas Dwi Soko, minggahipun Mas Edi Susilo, kalih Pak Ahmadi Abdi Nugroho, kula matur nuwun sanget yang sampun bimbing kula nalika semanten kula dados kados ngeten iki. Nuwun pangapunten ngeten mawon nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bratasena apa? Panjalute Rukmini kang mengkono iku mau apa ora teges Rukmini nampi alus marang Durna Papaki. Sira kula kok darbi pangarasa mengkono kuwi dasar apa? Upamane Rukmini iki nampi wis ana empere tatap lamun iki nonton toko gelar wis ora jumbuh menawa Rukmini kuwi tau lawan Durna Papaki. Lagi umure wae kacahe wis akeh kurang luwih 50 taunan. Mbok menawa Rukmini isin ngladeni marang kakung kang wis werja. Yen pengrasanipun bapa kok ora mengkono nggih. Sebab sing nglakoni palakrama wadone nom lanange tuwa kuwi ora mung anakku Rukmini. Paman parengku pun pamit. Nggih, mboten langkung winangku kados kamu padu jam. Kulo Bratasena pasrai. Gores penreng prodoku dina mangsa bodho kuwi. Ora liwat ilmu ora harus sak kabeh. Daya pun bopo tunggu kamar sing sangar pamujan. Nyuwun mengangsani Gusti muga kasempatan sabda Brahmana Raja sabda pangandika Brahmana Pandita Raja Ratu. Pengendikaning nata datang Bapak tak pengen dolanan no. Mulai panen dijarak ya serasa nganggo gelo barang. Ayo wis harus genep dulu enggak. Aku takon wis aku petuk. pedot ya alah nek tinggal. Gua mati ya, Bang. Gua mati kondo-kondo.